to aja lingguh kuwi tanggamu lho kowe bayar amukeh karo Pak Wandi dianggap dhewe lho kok penak men lingguh jenengan putrane Pak Wiwi lho sane ngluntung nggih yo Wiwi niko wo nggih Jojo Mawar kok bisa saya nyebutkan tunggal bahwa tunggal mereka sukeng dalu sukeng sukses lumayan youtuber Jojo. Yo, Seto, aku kira aku wong tuwek ya to. Ngene bolotayung Pak Parni geger. Aku iki enek wong apa-apa gampang muni. Uwe ngono. Mergo kaget Pak Randy ke. Lah mantan TNI ya to. Desa Lurup lho. Garwane Bu Mami. Ngono ke? Genge Lurup ya to. Apa-apa Lurup aku iki ya Pak Randy. Wis saiki monggo dilanjut. Monggo. Mbah Kayen, monggo ngoten. Kula dipun saken sebut kan tunggal bongkos tunggal sing penting niku Mbah Kayen monggo. Nggih. Kaya ngene Bapak Wiwi saking Garut ya, jam Jodampit, Kapuren lebet, Pulau Pak Suyono pun lebet wonten rombongan, pun toh dikai santai mawon, matur suwun. Lagi sak perjuangan karo aku ini, podok kotuluke. Ninguém.
kandhani. Nggih. Iki para tamu ingkang badhe nempel napa badhe nyawer mbondang diadahi angklop gek terus nyawer. Aku bumulan dhuwur lho. Pak Parni mosok meneng ae. Saya tau Pak Parni, sampe iki jane karena aku kanca apa bola apa musuh lho. Apa? Wojek madang ya. Ora apa-apa. Wis, monggo dilanjut. Nggih. Koyang ngene lan lakonku. Bit, bayaranmu tak sudah lho, Go. Mantek kosek, aku ki duwe bola, klambine padha, udenge padha. Nah, tetimbang barang tak sudo, angur mulio eloran. Ora sang ngadeg, aku ibu nangis tak lakoni lho gigi. Nang mahku dewe, iya toh? Yeah. Terus si bojoku delok, iya toh? Anak bojoku delok, lah wingi malah ngono. Karemu piye wingi? Oh iya, monggo dilanjut, monggo. Kayang ngene lelakonku biyen apa kang dadakan yen pancene ditinggal kawe gelo ati selawase ade mata suwun nggih. Monggo dumateng para tamu badhe ngersakaken lagu nggih pareng. Monggo, tapi sing penting nyawer, ngoten lho.